bisa bahasa Inggris. Tante Doli. Lihat tapi kau kan pinter bahasa Inggris, Mbak. Bahasa Arab ya pinter. Prancis, Mbak. Nggak bisa kalau Prancis. Lidahnya keseleo. Sudah sarapan, Kak? Oh, sip. Masain bumben enggak? Oh, masih bisa? Oh, bisa. Oh, alah. Nanti kalau libur tante ini dijak boleh. Pinter masak ini. Di Malang loh, Mbak. Kok kuliah ya, Kak? Kuliah. Oh, alah. Ini ya juga kuliah. Ya, betul kicap. Samono panganten putri sama kepareng wijil kang sasana pareman amujan kangina lumaksana membab madya luming gawe wari melok ing wadana sumono suminar gelar-gelar ira ngacana binabar weweng ing pranaja siset kamar lemak pangebane lenggah anggara raras lenggah anggara raras lenggah kaijenan dari kepareng jajar kaingan garwa bagus ragil saputra samono wonten sawanipun warara cacah kalih manggala cacah loro ing arsa ngaturaken pepethan duka jenang ujuan tirta wening anampi boga jenar sega punar punar niku mengku werdi nganti pungkasaning jaman tansah sumunar pindhane kemanten anyar Purna anampi pepethan bunga jenar arsa winiru kembar mayang kembar padha mayang manungsa ibarat layang wayang wajibi sembayang manut kapercayane dhewe-dhewe paminggi berat papat manggung mangalor kirang puspon diyo mangitan andong brawanggo manggung madeng janur nur saluko manggung mangulon ringin jati laksono monggo minggah suwo uga saka gedang tuwuh saka gedang tilar donya disembayangi lemek godhong gedang ujure ngalor nek bayek gak lahir-lahir goleke pupus gedang sacekan dicepai banyu putih didongani dongkenar babaran delalah bayek lahir jaman kuno apa nek bayek operasi saiki operasi mung kadune gak ngeden liwang angen-angen ae lha betul tindak ira bagus ragil saputra
Tanwaya putra Bapa Jaminah Parno saking tlatah Kepartian Darmorejo. Agung Pusaka Pijo Isang Narapati Dirulu Katon Agung Prabu Temah Merbowo Agung Pusaka Kamindak Edi Peni Pranyata Diluhur Prabu Bayu Paritodi ing mangkah temanten kalih badhe mlebet griya menepok kabune wening ojekane milanipun wong kula biyen ngaplawan niku wonten sosok Dewadhe endi karepe nek mlebu ngombe obat Sinasi Bretno lan Seto kabeh yo jangan tinggal kan mobil apa dulu Sinong bro Laras Moyo ngene lho Pak Solo. Satu kapan lagi masuk
Lumaksor masuk hati kosanmu. Pak Rokono. Mas Mandel, Bapak Ibu dinteni to, Mas. Lintang toyo kusuma panjrasu mawur monggo monggo papunten iki medyane wong batin iki lek lungguh borak wali sing bener jane niki dadi sing darani tengen niku kulon sing di omah nggo tengen tapi kula nyuwun pirsa mbak-mbaki ujian atos samono mengtaripun para manggala putri Domas arsa ngacarengake cara adat kacar bucur dar kembul kapungkasan sungkem lamun Cinandra eling dateng purwane dumadi nanging lanang kuwi kawula sing diweni menang kacar bucur tampa Gunakaya tilam lampus kloso bangka kira wadahe Gunakaya beras kentos campur anto ecek kasung tak belak petepang konipun keng garwa Mbak Nita manten putri Mbak manten dipirsani aja nganti kecere dhuwur engko nek kecere dhuwur tak entane besok bojomu ngentitan blonjo kenapa dong gak dia cedak samono nitip lan Gunakaya dateng resanipun ibu menika pasemon tuntunan ger wiwit dina iki kaya pira-pira sak propirane celeng ngono besok mantu anakmu barep wis dicawisan ragat dibuka mulane sambung kausun dadi kawak samono nitipan Gunakaya dateng resani samono temanten kakung bilang temanten putri menika priya buta wanita dene-dene wong lanang buta lanang mesti datunggale Ari Reza aku gak wani nek kono monggo potong bayar aku putri didulang kakung menika wanita butuhe priya monggo samangke kakung dulang putri, putri dulang kakung leng lebone bareng bareng iso enak Purno temanten aku dene temanten putri entos manten putri diujui temanten kakung mantene unjuk-unjukan samono purno kene ora ngucur-ucut kakak ayu wis lepepun kakang lolosen ya wong ayu monggo disayang nggih nek sing moto Mary dan disayang kok piye takon nyayang penyanyi lho
Monggo serape dicopot ya. Nggih, matur nuwun. Serape kakup dilolos, dilepas. Ngono kuwi lho. Manten kene anyar serape dicopot. Kang lolos bonangku saka ujare para kuna rikala Ki Ageng Mangir arsa sungkem dhateng Panembahan Sopati badhe nyidra yuswanipun pramila samangke taruna sekedha boten keparengaken ngasta bedhapa. Sowan dhateng Rama Patihan rumiyin. Nggih. Repepeh sowan dhateng Rama Ibu saking Patihan. Kemen pabukti ngang kinyuta bapak itu anakku nggih. Rage kowe ngaturke bukti ibu tampa pangestune ibu wae tampanana ya Gus. Ning ngene bebasan kaya ndok kecepit walanku mau lho tepo sirika tindak duraka tresnanana garwamu kaya diri pribadimu tresnanana maratuwamu kaya wong pribadi Sembada bako kukuh pindhari mandira gung bangkit ayu hayom ayem. Kono sungkem Rama Ibu saka Kopen kene ya Gus. Samono jengar panggih renteng-renteng reruntungan. Pak lalu seri pindhane banyu ngarepada metu saka nggih pratala ya wong ayu. Aja ninggalake tuntunan utama nek disawang garwamu sing nyenengake uga sira iso njaga kapribadhenmu. Iya nggih anakku Mirta sing rukun karo bojomu sabar ta. Monggo Bapak Ibu. Ibu boten ngetan, bapak boten ngilen. Paling di kengke. Air rap. Nuwun sewu. Mangke mandhap saking Bujur kedah atos-atos. Aja kaya manten rangon. Manten putri mudhun satrap. Muga ngideki buntutane agemane manten putri lan ngideki diculne. Ya padha karo jengkake kok. Untuk kare diantone iku nuwun sewu. Matri. Hujan ya Matri. Matur nuwun. Nanti pulang juga Sama. Tili-tili. Wah, anakmu nangis no. Kalau bocah ilate mbok betot ya ora nangis to. Wah, Pak Polisi iki bengos. Yalah, anggere betok kok bengos nangis kok wedi dari Pak Polisi. Melayu belik ning roke penyanyi. Lah kok bareng rebun dari Pak Polisi ngene bengos. Ya, monggo Gari, iki mungkin tadi wonten Mawido Kasana. Juga dikecul sak wetara kemawon Pak Aboten. Ya nek betul ndak betul. Oh ya.
Jadi tukang danong ayo, betul. Langkonmu miring cah ganteng. Lho, karena apa nang? Sorry. Kok malah terus? Langkonnya miring ar. Beneran. Langkonnya. Lah sak mrica lah tenan. Langkon, lah kok kaya kucing tutup-tutupi. Mas tukang foto, nul iki ya kon apa ora disebut. Tukang foto kok mumet ngocek lho. Takoni 3 kali 4 piro Mas? 20.000 ngono iki kok modele ya. Monggo. Kudu bisa kene. Alah. Kayak sopo barang gede jare kaya numpak perahu. Ya. Ya, Cok. Yo. Sang. Ayo terus, aku udah nasi terus Bu. Apa mana bisa terus Patian? Ini yang Patian. Ini yang Patian. Oh Patian yang sini. Mana sini mana sini? Ini Patian ya. Loh, lah si Patian kan Pundi. Oh niki, lah niki Pundi kok ganteng. Ganteng, ciliannya mesti koyo iki persis ya. Ya sebenarnya saya ucapkan selamat sore. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah bareng-bareng Sanggaria Manohara. Komplit jedet ya Mas. Sak campur sari. Sak jedet. Sak bundase. Segenap kru dari Warga Kopen seluruhnya di sini. Nah, ini ada acara apa Bapak? Musik ini mau video kasana. Oh iya. Niki Ini dituruti langsung mawon. Si kecil mau gendong. Iya Mas, dia Ayo. Aduh, karena mana? Ini sih. Loh, ini. Iya. Ini kecil sapi rawit. Nih, cek nih Mbak E. Nih kalau bisa dah. Bocah sok putih ini ya nih. Iya. Lo putih kok sorotan aku kalau. Ya. Nah, sendali. Ayo. Lambine timbang gedean lambine. Nah. Iya. Saya kenalan. Jenengmu apa? Apa? Ayo. Ini paling kono. Ini ya. Ayo. Saubai. Tenang aja disawer karo Bapak tuan rumah. Nah, saweran metu. Tenang, Bob. Saubai yo. Ayo le. Iki lho bocahe. Yo. Kaloro. Ayo. Kaloro. Ayo. Ayo le. Yo los saubai. Yo. Penane dhuwur. Udah. Yo. Dinding nih. Jadi, ayo le. Tenang ae sawarmu kan dhewe yo. Yuk. Sabar yo. Rapal iki. Dinding nih. Benak. Yo. Yo. Yuk. Ayo le, sore ayo. Kok kumpul berang lah, ayo. Yo.
mbaknya, yo. Kok nomor ini, yo. Nah, yo. Yo. Balik nomor nih. Terang percaya sak mono lho, kok jungkir piye nek. Ora kok kuwi. Iki delok tenangane tembulane sampai. Bocah tak kene. Jungkir yo molak-malik yo Mas bingung. Heeh. Wis purun sakun nek. Purune. Nah. Ora apa-apa tampani terus. Sampai terus tak ning dhuwur ning tengah ngisor. Iya. Ya. Ngisor. Jar. Oleh Anu sampeyan saiki kudu duwe kosong. bikin bol sik. Heeh. Aja bongkane Pitik ke buwe, pitik ke buwe. Buwe sing ndi? Lho iki buwe, yo. Pitik nek sing dhuwur ben penak, yo. Ari. Ora apa-apa. Ya. Ya, Mas. Yo, sik ini sik. Yo. Yo kelas barang. Yo. Lama. Ini. Yo jukir mau yo. Yo ben oleh duit kok. Yo. Iya. Oh ini sok. Enggak. Satunya di kono. Ya, jukir nek. Nah, jukir nek. Saya ketemu jukir. Iya. Oh, mare. Yo. Jukir saya ketemu. Nah, sing bener. Ayo, jangan pakai. Bintangnya rapa di lagi yo. Nah, iya. Mari kono. Matur buik, sampun napa dereng Bu? Ndak. Sampun napa dereng matur. Wes. Mereka nak mau anu jukir oleh tirang total. 10.000, 20, 30, 50 karo satu piro? Oh lumayan. So. Ini sosek. Kancamu mbok bagi ora? Kancamu mbok kai ora? Ora. Oh ya wes. Ini sik. Tanduk neh mboten. Wes ben mulih sani. Wes matuk. Golek nggonmu. Iya. Ora ya diri ah. Joget parale ya. Sampai joget. Joget terakhir satu lagu apa? Minta Mbak apa? Monggo kakak lagunya apa satu aja? Oh sembarang. Kasih janduk yuk, mana ada? Apa? Hah? Tunggalika. Ayo siapa cantik Tunggalika? Yuk di tengah. Nah ya. Terakhir satu lag saja. Sarap saja. Oh iya, gini. Terakhir sayang ayo. Dituruti konconi. Enggak baik ya. Ya.
Iya. Nah,